ini cewek ini main munggah sih langsung yang benar ini munggah sebor gambul dia yang papan perigi papan jadikan studio berikut penghentian merti dusun kelayu tunggal kali tinggal sambut sak metawis dan yang tahanan buntan pulau jadikan jadi langsung wabah buntan yang tekan pediko pulau panjadikan kelayu sampai kelapa yang alhamdulillah di lampang pun pulau panjadikan studio papan perigi tembake di papan ingkang tinggal balai dusun anyar menika pinanggih wilujeng bundir ing sampingipun sadèrèngipun kula matur bilih sampun sarang-sarang ing tembake oke nggih kunci supados ingkang balai anyar ingkang badhe mlebet dengan Bapak ini wonten ing papan anyar soto sarana sisi sekepo menika kangge supados ing sak panggih lampahipun mlebet dengan panggihan wonten ing panggihan anyar menika pinanggih wilujeng ing kaporo-poro nggih Bapak Ibu sadèrèngipun mlebet dengan lampah wonten ing papan anyar monggo Thank you.
Ingwani dan menikah
sama sakit melaksanakan tiap hujan. Kalau ingin riap tadi mangaler, mangke lajeng gunungan probet. Ingin ngajeng wonsa sisih wetan, majeng mangaler. Alam banget, banyak-banyak setuju. Gak dari panggilan, gak dari kasus.
agung sebatas gesang mengenai masyarakat menika kaitanipun kalih sesrawungan menika lambangipun kemasyarakatan, masjid lambangipun keagamaan. Sakringkingipun limasan menika wonten Joglo, simbol omah Joglo. Ya, sore. Aku turu sore. Bu pilih wonten ringking piyambak menika simbol kandang menika gunungan kandang propagandastium menika minangka tetanen minangka kadang tani menika kesangipun saking wana saking ingah kewan menika minangka simbolis sebatas ing sak mangke anggenipun ternak kula panjenengan sedaya saged ngredo widodo lebaki kandang putra putrinipun ibu-ibu TK PAUD kali SD sumangga sebatas dipun lenggahaken ingkang prayogi mbok menawi wonten unjukan daharan putra putri ini pun ampun ngantos semaput nggih ya dana bos wis jam ini sing ya dhuwur jlone iki wis nek iki wis ya ono rombongan poli bawah. Kan delok kan. Halo kan iki yo sik. Ndelok ireng ireng. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak sing SD, putra putrinipun sepatus lenggah menawi panitia atas tunjukan sekolah-sekolah semoga pasus panggilan ingkang prayogi Pan Mubin Pan Mubin Pan Mubin Pan Mubin Pan Mubin Bapak Ibu Kadang Sutresno Seni Budaya ingkang Satu Bagyo Mulyo pun asto mlebet aja ngomong kayak dibetul wangsul malih adat istiadat rasulan utai pesek dusun lan ugi menika syarat peringatan anggen pun mapan wonten ing dusun ingkang niki lajeng luwih kawula ingkang supados
Mitrayakan wonten pun tindakan yang itu berambil sakdiripun boten kesuben guru pamunten kadang kang mau waos sumrambah dumateng para sedulur bukan samangke anggen bae gerakan peringatan tiyang menika mangke pinanggih kirang pas kepala marah saat marahnya nantinya warga masyarakat kaya tunggal tarif anggen pengawal tenakan peringatan persekusun ubi yang kau peringatan anggen pun makan wajan ibadah dikirin tangan orang itu mendesakkan rezeki pun Allah ikan dibun paringatan jumatan umat dibun ikan tasik wajan dalam perjurannya mendesakkan inti saling pun diri kok menjalani pejun rezeki sedakok jumatan kita duyul ikan dibatas nekseni anggil pun kawatan akan peringatan edip adat istiadat rasulan yang dilunggan tunggal kali lalu kianggil pun pindah papan bagi tujuh pemakatan nah ini peringatan mereka yang akan membuat tunggal dipun kita akan cuma yang semar-semari disurgai berdi awet dipun kita dipun saksi dahar warga masyarakat dari tunggal kali Sinten Senin pagi enjang jukap siang mereka bawa tenakan meskan tenakan tradisi ini pun ugi dipunculi supados menambah meteguh perangnya yukuni cincramat dumateng warga masyarakat bayi tunggal kalih wiwit dinten Senin pagi mereka ingin pun masyarakat adat kerosulan ngatur dumugi sakajeng pun dan ugi ngawatenaken peringatan gulung tumpeng setunggal minangka pratandha pilih warga masyarakat Banyu Tunggal kali wonten ing dinten menika sampun manunggal tekad bulat dados setunggal anggenipun pirembagan bagi mapan wonten ing bali dusun ingkang enggal ing paduwun ingkang mugi dipun suwuni barokah pangestunipun anggenipun mapan wonten ing bali ingkang insyaallah mangke sedaya warga masyarakat kaparingono ayam tentrem gagah waras kabeh anggenipun sami padus rejeki mekaten. Dan ugi ngeruhakan sokra sunakan wonten ipun sekul butuh ulam lembaran mereka ngeruhakan dan ngerasurakan dumateng Kanjeng Rasul Kanjeng Abu Bakar Utsman Umar Ali sedaya dipun ruhakan dipun rasurakan dipun suhuni barokah ugi sawah ipun dumateng warga masyarakat Bali Tunggal Kalih ing panuwun sasampunipun dinten menika mresanaken adat rasulan lan pindah papan bali dusun warga masyarakat Bali Tunggal Kalih kaparingono ayem tentrem sehat gagah waras sedaya dayanipun kaparingono rejeki ingkang kahanan. Mekaten munggah ingkang dados ikrar kula wonten ing siang menika boten perlu kathah wontenipun peringatan namung menika isak mangke wontenipun piting sapitan menika minangka pratandha dumo mekaten kangge menika wonten asalipun para lenggah duyu ingkang ngrasuk agami Islam isak mangke kula suwun rapat kalimah amin pun syahda petipun kulon ketumo dini ingkang ngerasuk agami sanes kudus bangga akan diri akan munggah doa rasulan wotening di kalodangan silam itu mengatakan monggo sarang-sarang di dunia wotenasan pun ingkang mokulang.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aghfir mu'minina wal mu'minat. Muslimina wal muslimat. Al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma syekh sedono kunduwono. Bayungono sang marbaruno. Bipak kedono piting kencono. Allahumma inna nasyaruka syaramatan hidini. Wa mafiatan wijajati. Wa syiatatan wirnirmi. Wa barukatan wirsyabki. Wa tobatan batlil maul. Wa rahmatan indar maul. Wa ma'firutan batal maul. Allahumma afialana syakaltil maul. Wa najata minanar. Barangah pamidar bisa. Rupana ratu sihulubana. Bata jajah tanah. Wablanum ratu berrohmah. Inna hantar wahab. Rupana adna fitunya kasyana. Wafil afilati kasyana. Wakinya adabana. Syukana rupika rupinya tamasyikun. Wassalamu ala al-musalim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, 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 oh